Matsumi, Matsumi. Sedekan bener entuk siji. Sedekan bener. Oh iya, iya siji. Pisang kocok. Pisang kocok apa neh kuwi? Ora saru. Atuh kok kuwi. Jamur crispy. Aku apa jenenge? Betul. Gadung asam manis. Betul. Gadung asam manis. Ya gitu. Gadung asam manis. Pisang kocok terus dadine roti. Roti. Pisang kocok dadi roti. Pisang dikocok-kocok ngene kan. Aku mau kan urung sampe ya sini nek muni kocok. Wah, jemangan iki kowe iki sik urung makanan keras sih urung kuat masuk susumu ini kudune apa jenengnya MPASI gitu. Nah ini lho suwun ya kowe apa jenengnya rene wis gawa norno ora kaya iki gambul kura sitok iki rene belas ra nggawa apa-apa. Lah dekne ngerti kok nek bakal nek panganan mesti ngrene. Aku mulai mangan lho iki. Ndak bener. Wis nek seminggu rong minggu iki dekne kira dimasakne gara-gara tang mangung kae iki. Dek iki nek rene barange sing sehat aja kok ngomah ngelim lalu budhar rekaman arep ngelim sih lho. Teko-teko keple wisan. Keple lho wingi apa ya sing apa jenenge aku gawe story wingi bab Sun Mori wingi lho. Dekne nek ngomah ki wendak lho jane. Sun Mori Bardisun di Mori. Lah ora kuwi endak lambene lunyune nang omah wis jar rekaman dicekeli mikin iki. Berarti bar kota wong mau kae terus disun. Ora ngerti mesti ngidine ngene lho apa jenenge? Nek dhek dicek nang kene rekaman tenan ngono kuwi kok golek ukara njupuk anger ngligi. Sanggujuk prengas-prengas. Masa nang omah yo lancar jane. Lah ya to. Heh, ya ngono kuwi. Oke, kembilanmu apa? Ususmu kuat ora kowe. Bambang kalau madang roti. Bambang malah makan keras yo irung kuat. Nah ya. Kayak mangane gedang di sendok iki. Sunda. Sunda asi. Makanan pendukung asi. Gedang godhog lho dianu gitu. Meratali. Karo tajin. Cuh mangan tajin. Asum muntal apa itu gini sih? Alhamdulillah. Jadi kalau manajer kayak muntah kan gini, dia rasanya. Ya jadi aku mau rasanya deh. Ya iya lah. Aku mau rasanya. Lalu aku orang enak. Orang enak. Orang enak. Hai hai. Lalu aku ini gak enak ya dirasani lah. Orang ada ini loh. Jenengnya itu motor brengsek. Kok yang dilalahi oleh manajer kayak kue. Nah iya. Orang bisa cek-cek lah cekatan belas. Oh ini yang jadi ceritanya ini di ini. Wis. Dang cetok et. Lempar-lemparan neh. Mantal lu, mantal sampai aja. Seretan iku. Seretan gulu menjengku katut dulu. Gulu menjengku katut dulu. Cuk, gak ada iki enek DM teko bocah-bocah. Kocok-kocok rapat iki. Jadi kon gak nek video. Wong gawe video. PR-mu nggih gawe video. Bicara apa sih kenal lo? Video apa sih? Video apa? Semi. Kan semi, suaranya enak gambarnya kan semi. Lalu video tau, menengah gue ngono kaya apa jelingnya? Apa kaya? Rumah sama aku bareng kesel ngerokang, gue ngerawa sesek dodo gue ya. Lagi berbulan balik. Berbulan balik ngerokang, ngerokotok, aku ya kesel. Iya, usaha no, ini alatnya. Iya, ada rencana, gaya video gue, so, sasing ngarep. Sasi ngarep nggak video. Wes, sasi duwe ngen-ngen ya kowe. Wes. Wes ana ya bareng-bareng sekare budal ya carane. Sarek budal. Sing mikir kowe ya kowe. Oke, siap. Tenan ya. Anggarane wis kok anu kabeh. Wes, anggarane wis tak pikirkan. Ya kuwi mau gitu kok atalat kuwi mau lho kok iso. Kayak anu susuke ora kene tak utange. Lah bayare dhewe piye? Lah apa aku sebab nembung utang sik ngono lho. Ben kok berasa disaur. Masuk. Mana coba mana dulu? Nih minggu nembung unjal orang tiba kali tinggal. Iya iya. Aku ngurungu. Ada nembung utang sih kita. Ngurung apa? Yang ngomong anggup boso an sicil. Ngomong gue boso. Banana banana. Saya tahu ini lo tak abong ini. So tak sasi ngarep. Kita rencana nih ya gue. Nggak video ada Oh video ya. Tanggal
Lek insya Allah tanggal 4. Heeh. Papat. Iki yo syukuran selamatan bedak apa ngono ya. Yo no. Bedak. Brengsek kok ora brengsek piye. Yalah, pitik teng ngomong sik. Yo ora. Yo ora bedak. Rambut. Lijo no kok. Tapi penak sik kuwi lho, penak bedak kuwi lho. Lek terwaren pongkin tek wisane. Ben kon entekne. Yo ora. Wis entek. Klincine entek. Bagus sih. Sudah aku terwelu apa kucing? Terwelu, lebih tega gak gue entar lah bedak kok. Misalnya, iskulek gulek apa lah turun dalan Scooby Doo kayak Mickey Mouse apa? Ya kan temu nih dalan Scooby Doo. Nah itu sih nggak tahu ini Donald Duck. Nah Duck nih kono berarti gue gulek gulek barang si rawa-rawa. Ini calonnya nih anu nih gunung, nih gunung, nih kayangan. Tanggalnya sih irung ngerti lah. Tanggal apa? Kayangan. Nih kayangan. Nih kayangan jadi. Ketemu Sun Gokong nih. Ketemu Sun Gokong. Sun Gokong nih kono Dewa Arlang barang. Kudu melumpuk nih kono. Berarti acaranya harus nemoni Dewi ku. Cuk. Orang tiap minggu alatnya belanja no ya. Ya, ya. Tas kena-kenaan ya. Iya, engkau jadi alatnya. Kurang apa lagi? Ya kurang kape kurang. Cari ini mau kita pikir kape. Lega dulu. Iya, orang maksudnya gigi sing kurang gur karek kamera sana. Nenek sapa nanti kamera HP. Jurusane sing nonton. Iya iya iya. Oh ben ketok mending mbok gawane GoPro karepmu mbok gawane GoPro opo enak to pisan. Karepe dhek iki gawane GoPro sire tapi enak CCTV ya to. Enak CCTV. Dadi sing digawe CCTV ya. Cilik gambar wong yo. Iya. Karepe podcast koyo maling bang ya CCTV barang. Ora minggu opo jenenge? Belanja no, baru nenek turai duit tak sili ye. Aku teh ini baru mulai neng desa kono ngendangi motor iya, Supra. Aku teh ini baru rumah nih podcast sejarahnya gue ngendangi motor Supra. Restorasi apa? Si hina-hina bajil jadi Supra bapak dah. Supra apa? Supra oh. Oh iya. Selamu nih gue. Pengen tak anu. Aku ndelok kowe iki malah brebes-brebes ngono Mas. Dikit ternyoh aku ternyoh kowe kelingan karo sing ora. Kelingan karo sing apa sing dise. Iya ta mau ora apa sing tak sing tak uji iki sik Mas. Ya kuwi wes mar wes kowe. Kaene enek Supra aku tak pinter ya. Tau pernah nang tau. Nah, kuwi gak pengen tak balik neneh, pengen tak dandani tak balik neneh. Kembali ke pas apa zaman aku tuku mbiyen basa sing saiki restorasi restorasi pengen tak isi enek isi enek ini utuh iki ya ora ya singgah sapa ning kono apane singgah sapa aliku dituku ya kuwi malu dingin kan wis tak omongi aku usul restorasinen model NMAX bentuk ngene 6 ngene iki jenenge dijolne seto le mbok dituku palekmu arep njaluk. Ya di ya ora. Ngene lho maksude 6 ki ngene, lek sampeyan butuh-butuh kan ade tukuan gak mungkin to ya to tuku tukuan yo bukan dek regone barang jeneng motor antik ya to. Kan ora ngerti sampeyan sepsi iki. Yo ora antik jane. Sik tecuk aku tak. Iki kulino kok iso. Oke, siap bos. Serwe sampeyan dek tuku kan gak anu yo, dek mikir-mikir lho arep ya sampeyan tuku. Lah wingi ngene et sampeyan wis sir ngutil ya to. Kancane kan ini spesialis bedok pitik, bedok kelinci. Iki bedok motor bareng iso iki. Sing apa yang parkiran ngene ke ban ilang sih apa ngono kae wis spesialismu ngono kuwi. Iya ya ngono kuwi. Cita-cita. Tapi aja tak sitok, dingi bombongmu tak jak, pemain-pemain tak jak anu buka toko sir gua ngono. Wah lah aku nanti modal wis tok gampang. Ku modale kok aku mbok gak apa-apa, mu tak gawe modal ya to. Aku wis terus esuke aku moro ning ngene bombong, tak gawake linggis. Ayo budal buka toko bom. Lha itu berarti modal. Iki jenenge modal linggis. Toko cok, iki jenenge mbobal toko. Kan buka lho karepku iki. Buka tokone wong. Ayo ya kone mau lho. Wong dheke tak jak ngrampok bang ora gelem. Ayo bom ngrampok bang aku no. Iki piye carane nyusup piye? Bengko ya pas dino apa jenenge dino bengi tekane Jumat to. Dino Jumat sore wingku moro macak dadi mesin ATM. Jumat. Jumat setengah. Sesuk tak susul mlebu aku ngono.
kok medodot mau meneng wae. Meneh enek wong lebok ning anu jenenge kertu kok jalukan. Jalukan ya. Duwite wae no, nek macak dadi pesen ATM ngono. Ketemu motor apa merusak banget diobeng-obeng ya manut. Iya. Wis nesu tak susul mlebu aku ngono, ora gelem. Ora gelem. Enggak cerdas bapak kok iso. Untuk wis gawen barang maton lho piye to. Wis dadi persis ATM. Wis kerep enak. Kalau ATM. Gak gelem kayak barang-barang maton bobol mau buka toko ora gelem bobol anu bobol bang yo ora gelem. Barang maton no maton sorone. Maton kurung. Tapi yang mau jadi nek balik nang restorasi mau bener apa butuh biaya emang sih. Soale jadi orang larang Pak Jile. Ya larang ora jenenge relatif. Maksud iki barang iki angel lho, motor-motor lawas kan golek ya angel. Enek oh wingi regane ya larang ngono lho. Larang sing ori lah ya. Ya kudu telaten sing ori tenan. Dadi opo kira-kira apa sing bakalan mbok restorimu? Ya sing dek-deke kuwi ra enek, biyen tak crito. Sing mesti totoke. Padahal bersejarah. Nek iso totoke gak usah diguwang gitu. Totoke ganti gak apa-apa, cuman sing lawas kuwi engko dilaminating template tembok. Bisa sego-segone. Iya. Sak sega-segane. Wong totoke diganti wong wis tak bolongi tak kabel tis ngono kae. Gitu ora diketol kae. Jadi iki jenenge duduk totok lho. Ada hak. Gak karo dhewe speedometer tekoni sik, speedometer mbok buka apa ora ae mau ya to. Wong salat ya. Sego. Iso diakek lho kuwi kok iso. Iso. Heeh. Ketemu nek diakek. Nek wingi sik tak cek ya nek nek tak akek sak sego-sego. Bising li, tadi ngelem mobil jadi. Mumpu dah mungkin. Tapi ni kau tu boleh. Iki ngoroti bakar untuk mushroom. Iki saya iki yang ini sarungi rekaman kafe tenggai pertanyaan pernyataan sehat jasmani rohani. Coba ni lo mulai video. Mulai video. Kini ada suara ni barang enggak popo. Tanda tangan di atas baterai. Baterai. Di atas baterai tu kuning tu kolesterol. Sehat jasmani rohani. Lah wong koyo ngene lho, cak omong yo ngalor gitu ngelin janji. Kita yo tes urin bareng. Iya, tes urin bareng mesti. Mesti kan strip 2. Eh maksudnya meteng itu. Wingi iki wis tak list, wis tak daftar, dek iki pecah kudu ganti, terus apa jenenge kenapa dek iki wis tak bedel yo kudu ganti. Rujine bareng sik neng neng ngene kok buka. Rujine ora, ora, rujine aman. Rujine anu yo pasti sik pisah ya rujine yo. Rujine lumpuk yo ben enak ya. Ya mau menawa ruji iki ana sing katane. Apa? Di wiru siji-siji. Memang kan anu, saranku koyo barakane sekering ngune Pak Bandi. Lah, enak. Restorasi. Lebih dalam lagi. Maksudku mau wis apa meneh rujine kan aku tekok emosi pisah apa pian yo mbok menawa wis berang puluh tahun kan terus malah apian rukun. Rukun dadi siji ngono lho karep ngono. Rusak. Koyo yangmu. Koyo yangmu ngono kuwi bisa-bisaan. Bisa-bisa. Malah-malah. Ya tak hitung-hitung ngono. Aku jene apa nek duit gak masalah sih. Uang itu gak masalah. Nah, aku nyapa wong artis ya. Jamatan lah ya. Sing gurung golek barang e sing. Iya. Lah wis nyapa kok bingung golek duit. Saiki ginjel regane sak juta sak M 300 ya to. Terus korneae jadi 350 juta gitu. Juta. Terus si lambung barang ini jadi murah nanti duit didal. Ya gue gak tinggal nih lu. Ya udah sana akunya. Gak pasrah aku. Didal kok bisa. Ngerti predeli. Ngerti predeli. Si diristor boleh hawa itu. Ayo dah. Gue yang angel. Sepertinya jadi, ya jadinya guru Supra. Jadi Supra tahun songo-songo. Tapi gue lihat gue angel. Pernah strippingnya. Stripping singori angel ya. Apa stripping undangmu? Strippingnya seret ngono lho. Warnane oren. Oh, oren kuning. Oren kuning. Oh iya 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 iya. Kuwi karo ijo. Montre dhisik ngarane Pak Pos, montre Pak Pos. Heeh. Gitu. Montre Pak Pos. Ora ngarane oren sih. Ngarane oren. Oren. Kuwi jenenge tesuren pisan. Heh, jamu tesuren pisan. Ora tesuren tes. Aku urin kuwi keras nek. Lebih kena di tes. Langsung muntuk kae. Jadi supra tahun songo-songo ya Wil? Iya, terus alam pikir lah kok ya kangelan menen. Mending aku anu timbang timbang apa jenenge restorasi supra iki tak restorasi sogun tak restorasi sogune aku. Oh, sogun iki penuh kenangan lho. Sogun terus kawin terus diatur aku. Di brengsek mesti.
Sagun brengsek. Ora to. Deke muni bapak, bapak. Ojo gae-gae kuwi. Ojo gae-gae. Kuwi totoke ora utatane bapak. Kuwi adu-adu senengmu saiki ora percaya kok nek puno bojoku kono takon ana montore pertama cedhok aku apa Sagun. Sing sireng, sing mlaku 300 yo kuwi. Tapi sing tak restorasi sot guntus kan. Punya apa? Iya. Kan api. Mesti lebih sporty. Iya. Kan ganti warna apa-apa. Guntus kan. Sagun R tos kan. Kayak ngene dadi apa jenenge? Nek adewe kan biyen ngene. Aku zaman duwe Supra ki Supra. Supra kacang lho Supra. Supra. Nek aku pas duwe Supra ki ndelok kan aku jenenge ya apa mbiyen ki lahir di dalam lahir di kal, strata kalangan menengah ke samping ya. Nyawe tanggane iki lho. Duwe ku yo nggo Supra ku lah. Aku yo kanca-kancaku nek sing duwe apa jenenge Sagun R, nek sing duwe Satria Hiu ngono kuwi. Zaman dhisik wis yo aku duwe pengen, aku duwe dadi duwe pengen terus wah kapan yo aku iso duwe tuku apa iso duwe ngono kae ngono kan. Dadi kadang kan ada yang rasa pengen balas dendam, pengen balas dendam. Usuk menti tenono akun duwe, ngono ya. Yo, terus apa saat dewe wis wis iso golek duwe dhewe, wis duwe penghasilan ngene-ngene wis aja kuat tuku. Ade sik tetep sik duwe rasa pengen. Apa sing ade mbiyen pengin iku ngono ya. Kurang kelakon iku ya. Kurang kelakon iku mau. Dadi rasa balas dendam ngono ku lho. Ya. Nah kuwi mewujudkan keinginan. Apa sing pas mbiyen montormu apa kowe pengen apa tapi saiki kowe urung kelakon mesti ngono. Anu, aku pengen duwe bis R. Bis R jaman-jaman. Jaman-jaman, ya toh. Bis R full cloth, ya toh. Wih, disik andalan disik warnanya biru putih, ya toh. Biru putih full cloth. Biru ireng, biru ireng. Biru ireng. Biru ireng. Biru ireng. Iya. Berarti, aku sih full cloth sih sing paling tak ileng-ileng. Silver war ireng. Silver war ireng kan, ya. Sajane disik pengen kuih Kaltek, tapi disik Kaltek kan Kaltek. Kaltek, Marburu, iya namanya. Kaltek kuwi andalan iki kondisi agak di Kaltek iki anoe full cut sing biru kuwi apa meneh met sing metu peleke bintang di sini to. Andalan andalan ya to. Apik rumah saya kuwi. Disik lakone ya gak iso tuku kuwi lakone tuku pis R sporty. Pis R sporty iki sing sporty wis sing dikopling kan enek koplinge kenek. Tapi mbok kopling ora mbok kopling padha ae. Padha ae kuwi. Dadi mau gak dikopling bareng ya tetep ae. Ya padha karo Supraku. Supraku dikopling yo kenek. Dimasuknya anggang-anggang ngono kan ngopling. Iya tadi di Banduli apa jenenge persele kan yang ngopling ngono kae. Oh iya, tapi tiga level ya iso lho ngono kuwi asine kuwi. Iso iso cuma dilastokno lho. Di sini akhirnya kuwi kuate tuku kuwi. Terus akhirnya gon bagian apa to gon bak kopling sebelah kanan kuwi enak sing dilas ngono. Dadi ini padha karo full cloth. Cuma tetep beda to. Tetep beda zaman dhisik. Tapi saiki misalkan saiki pomon duwe pengen-pengen. Pengen to Mas. Pengen saiki wis duwe iso kuat tuku dhewe katakanlah kuwi kan duwe rasa pengin mesti nek duwene yo marem tenan kan ngono marem tenan. Adik masuk dhisik saiki kira-kira wis gak hit neh ne. Tapi adik marem oh iki lho andalan dhisik yo to. Lek kowe pon kebanggaan. Lek aku dhisik ora sa mikir nerno. Ora gawe ora gawe iki tenan aku tenan. Aku dhisik balik no studio. Ora sa mikir tuku ngonoan. Ayo wis ra sido ditan. Ora, nanti tuh. Di sini aku motorku Vespa, zaman SMA pas jiga aku untuk Vespa. Aku jadi tawani karo paku. Zaman di sini. Kluti. Arep wis munggah apa lulus SMP iki ditawani kowe njaluk motor apa le. Wis enak banget. Penak zaman sik penak zaman penak. Saiki stres. Zaman sik penak. Wis dilulu. Keren apa Tiger zaman di sini. Mare popo izin zaman. Keren apa Tiger. Luar cepet popo izin. Denim bisa di denim. Kelasnya. Kelasnya ae bebis ya. Bedonge lah bebis. Apa? Dia nak mudik. Bedonge ya, bebis ya bedonge. Bebis. Terus aku wegah. Aku suka aku njaluk Vespa Pak aku. Langsung sawat ditukone. Regane murah. Apa kuwi? Vespa anu, apa super? Vespa super. Langsung tak sawat tukone. Lha dhisik sik 500. Karo Vespa super sak umuran ya. Langsung ditukone wis pirang sasi ngono numpak Vespa sekolah iki gur aku tok sing numpak Vespa liyane iki semontere Vespa kuwi ninja aku pengen ninja
Taman di sini pengen ninja kip sing urung super kip ah sing kip sing kip kan kis apa kip ya kis ya kis buah ayolah mungkin kis mori tang tahu jajalan karo konjoku tak aku pengen numpakku ya lah tanggo tiba mas. Lah aku diajar karo Pakku. Tapi saiki lek aku di duit ngene ya pengen itu tuku kuwi ninja. Ninja dua tak. Wes angen-angen gokil gitu. Mending ijo warnane. Warnane ijo. Ning aja anu wae jeneng wayah-wayah wagi, wayah paing bareng aja metu. Ati kira ramban, ati kemah sapi. Iya, metu ati gelala. Ati kemah-kemah karo sapi ngene iki. Mau. Kowe pom. Nah aku iki ora muluk-muluk sing tak pengen iki. Ya kok dhisik dhisike mbom ora saiki. Ora muluk nyendok. Yo saya nyendok. Dhisik serodok lali cuman yo ya hitungane malah saiki. Heeh yo saya pengen pom saiki pengen ngirim apa. Intine kok balas dendam lah mong konsep dendam sih. Iya to. Balas dendam ku yo kuwi anu. Soale nemu lah sing ngarang kiri anu ruwet-ruwet ae. Iki kan biyen ruwet to. Iya, kon bayi cuk. Ya gue mau loh, sing tak pengen ini intinya ya pengen rapi ngono. Berarti kat zaman SMA wis pengen rapi deh. Mecer kasuwe bocah. Lah. Bocah mecer kasuwe gitu. Singan. Lahir cita-citane rapi. Heh lah. Dene pemone lahir gak diadani lho. Saya terima nih langsung ngomong kae. Lahir diakatne ya. Diakatne langsung ana. Iya bocah. Lakon pengen tadi romo teropo kancane pengen numpai motor ada beda dan numpai ini kita bocah iki di KKI Trowelu lagi kalah tuh sih di KKI Trowelu nih Trowelu nih pongki kayak mau ya yang buat di bulannya Trowelu niat KKI aja ya songolas gedurannya pite bedokan tapi anu yo apa misalkan aku adewe pengen balas dendam kok saiki rada kangelan soalnya akeh sing digodhog. Iya. Wergorgone digoreng lho digodhog. Tapi aku sing digodhog kok dimang goreng kok. Iya. Anu aku nek godhog iki marane ngecemes lho godhog iki. Bakar sing enak, bakar. Bakar heeh. Wergorgone digoreng. Digoreng. Saiki nopo VCR koyo mau jarimu seneng amu VCR mau wergorgone digorengi. Aku bakul ngono kuwi. Oknum lah istilahnya. Oknum. Tapi yo ya saiki malah anu neh hitneh. Aku ngingeti ning dalan wis cuk wis wis eng. Ngantekne to nek magetan iki jare apa jarene nek apa desa Fish R. Iya. Iya. Oh sak desa iki sak desa iya jek. Enek ning YouTube. Kok gek pabrik ae. Aku ya desa motore Fish R kabeh. Oh dhisik jaman rotres barang wah lek Fish R kelas bebek. Bebek ungkep bebek packing dan aduk lah ya. Ora dadi saiki regane iki ya ora mesti ora wajar kanggo motor tuwek ngono lho. Tapi yo ndelok barang sih yo ngono kuwi. Tapi tak pikir yo enak oknum manuk lho. Kolektor lho. Kolektor ya betul. Betul. Enak kolektor. Tapi dia pinter lah. Jadi direkan pinter-pinter mergo ati. Akhire mergo anu wae lho apa jenenge? Anak-anak kalah cepet piye? Kalah cepet apa? Kalah cepet karo kuwi mau karo bakul-bakul sing kolektor kuwi mau ngono lho. Iki jenenge kolektor ya nek. Apa? ABC. Makelar etok-etok bak anu lho apa jenenge? Makelar etok kolektor. Kolektor. Makelar etok-etok kolektor. Oh iya, semono ngene to. Iki semono gak kowe kok ora iki. Iya. Barange mang apik tenan, barange apik ngono dhek tapi ora-ora anu macake gak adol dhek digawani ngopi, dipamerne ngopi ngono kuwi. Lah kok nek kancane sing pengen baru diprospek. Ya kuwi asline ya asline kancane ABC kuwi mau. ABC apa? Asal bati cul. Ya, tapi megelnya lho, sing gua wui makelar pak etok-etok anu jenis ini. Ya, aku numpanggahan. Ya, ya dek karpe ngono lho. Ngomongin ini, saya ini, anu cak jane ini maneman karo motor ini. Tapi berhubung. Tapi berhubung sing anu kukuis, gak apa-apa lah. Kenal, kocok dewe. Kenal, kocok dewe. Iya, sing marketing. Wih, tau kena tipu ngono itu berarti, wih. Aku malah nipu. Aku malah nipu. Berarti aku numpi kowe. Asli dek-dek. Iya, iya. Kurbannya kayak sumberi kayak. Aku di tandur. Aku di tandur. Aku di tandur harus saya ketok. Aku pengen ganti nasuma kan ceritanya ngono. Jadi cuitnya lainnya gak bisa tak dosik.
Nah, sumbri tak prospek kan. Montre kan dasarnya montre ya api lah. Aku ngomong api, montre api terawat gitu kan. Montre ku dewe iki. Terus lumbri montre enak 250 cc ini ngono. Padahal dhek pengin, dasare dhek bar mulai ke Jepang ya to, duwite serah mikir lah dituku. Anu sik dibre apa jenenge? Apa jenenge open ono titip aku ngono kan apa nek kowe kan di saat gornis mene ae kecetel ya. Nah aku kangen aku tak nyilih aku jenenge weman lho mbre aku ngono coba kali coba kae tuku neh jadi karmo mesakne kowe gak duwe motor ngono karmo ya waktu itu kan kenalmu ranu terus kuwi nek ku omong wis kataun 2000 piro kuwi 2000 sithik lah. Bisa itu 2000. Bisa tak tuku tak tuku. Padahal dia iki arep tuku fiction ya. Dia itu sangat arep tuku fiction. Sobri. Iya sobri. Terus akhirnya piye? Iya wis tekan no. Kuwi. Lah terus sakno lah. Terus akhirnya we pengen Azuma to. Asli dia sing pengen Azuma, biar modal motor kangelan ngono lho. Rek wong tuku. Oh yo aku ditani karo sobri iki. Dek iki ene sing arep apa? Dek tuku neh Azuma, yo ngeblong kancane ya ten. Ditul kancane. Iya. Ya mah apa yang nunggu ya? Aku jadi weman lagi motor itu api bersejarah non. Ini siapa non? Aku tidak percaya. Iya. Iya, ngerti terus akhirnya sombret cerita neng aku. Aku tahu tujuan pesawat itu baru ini terus ngerti-ngerti. Aku tidak neng Telung Agung gitu. Ayo tajak dulu motor. Mending mana? Ya tahu neng Telung Agung ngerti toh? Iya, neng Telung Agung. Di cerita non aja. Dek iki dek aku nggo aku moro ngene dek gak ngerti apa-apa aku moro marani dek ini mbak mobil gitu. Oh iya aja aku nanti Tulung Agung delok motor ngono. Iya. Apa jenenge? Nggo helm pisan ra? Ora usah ora dadene aku delok tok aku ngono. Ya. Nek nang dalan Tulung Agung semenan delok Inazuma kuwi mbak mbak nggo mobil ngetan. Lah. Aku nang karo yo ora ya piye ya, malah aku ngomong rada daden toh, lebih tekan kono kuwi daden. Ya terus sumbri ra ngerti. Sumbri gak ngerti. Pas Pak kok ngomah ra ngerti tapi lu daden, nah, terus sama kono wis daden bingung toh, iki gone mulih piye kan ngono. Iya. Anu mbre wis kuwi milio aku ngono. Kowe nggowo mobil apa nggowo motor aku. Padahal aku tau ngono aku ngerti dhek urung iso nyetir. Iya ya bajingan ya. Coba dhek gelem-gelem nggowo motor. Oke, ungu arang gue helm baru tak aku nyilih helm koncoku Tulung Agung kono nyilih helm tak sikene. Ya kuwi ada cerita tukin Azuma. Terus sendal-sendal barang kuwi. Sendal apa? Dek sendale carry apa piye to kuwi? Apa enak sendale carry? Iya, dek sendale carry pokoknya gak salah. Oh, saya dek gak sendalan apa piye no lho. Sira sendalan iki dek malah. Oh, iki to malah. Dek iki ning omah kulon, omah mobil sendale carry ning ngono. Masane mobil mecet. Sebrana wong. Dek dipikir iki wis sama dek iki munggah mobil iki sendal di cepot. Arep dek iki teko Irak ya to. Kaya melu. Lew zaman zaman canggih. Zaman canggih lho. Aku masa mung kaya ngene-ngene iki macak dadi apa sultan ngono lho. Nanti ajudan ngajene. Wis jenenge ora sultan, pikun. Kelakuan. Lewe dulan-dulan ning luar negeri barang anu kaya arep munggah pesawat terus sendalmu mbok cepot ya. Iya, karena aku mikirku ya si anak ajudan lah sing ngurusi ngono lho kan iso. Iya. Macak lah, mesti belajar latihan ngono lho. Latihan dadi wong Yesus lho maksudnya. Ora ngono lek wis dipikirin Pak kura-kura apa piye lho. Medeni sing nenggone kono ya. Tenes beda wilayah barang iso. Ini Pak Wahana. Kok iso konsepnya jadi kok jelas tenan ini balik apa jenenge motor-motor apa mau restorasi motor lawasku mau si akeh sing kaya digodhog tuh motor 2 tak jenenge 2 tak iki rame rame 2 tak rame cuman yo enggak anu sih enggak cuma 2 tak lek jareku kabeh motor-motor sing klasik-klasik kuwi sing klasik-klasik sing lawas-lawas ngono sing in pada zamannya ikonik lah ya motor-motor ikonik pada zamannya kuwi di restore neh dibalik neh teko asale neh gitu. Apa jenenge wis pat-pate barang wis diganti karo orine akhirnya balik anyar padahal dhisik ya dipreteli lho ya dhisik dipreteli ya akhire dhisik iki malah sing larang-larang kuwi ya kuwi mau lho ben asine piye ya carane dhek ngolehne pat-pat sing anu kuwi mau lho berburune angel berburune ki angel berburu. Nah, apa jenenge? Ini semuanya deh, parpate kuwi berburu ning micat tenan ya penak. Oh, micat.
sambil berturut-turut apa anu maksudnya anu lho apa jenenge sing jual beli yo yo enak ning micat dodolan pat ngono kuwi ya dodolan pat iya to iki ora ngerti to urip Pak Bandi jare ya enak ning apa tambah ki restorasi oh restorasi oke okay, bengkel restorasi ngono kuwi dodolan pat no ora iso masangne kono kuwi oh masangne masangne tok yo duwe paker iso paker kono ki anu lho karo karo buka bengkel bubut ngono kuwi ngesok nih wih itu ya andalan gue mau terus biasanya apa jenisnya nih tak tengeri ya jadi motor-motor ikonik sing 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 bian rame terus akhir rame nih gue motor-motor sing kena dijenengi kewan terus apa wih iya apa enak jenengnya Nuvo Lele Satria Hiu Satria Lumba iya kan Satria Lumba apa apa nih enak Satria Lumba Satria 150 tapi iya, 110 yang pertama. Lomba yang pertama. Iya, yang pertama. Satria Hiu. Apa nih, yo? Sogun Bagong. Sogun Kebo. Sogun Kebo. Sogun Kebo. Ini bisa, masih CD ini dienggo aduh apa? Enmax balap. Dienggo balap. Dienggo balap, ya. Sogun Kebo, ya. Sogun Kebo yang andalan begitu. Terus, siapa nih? Apa? Ini nih, disini kewan. Orang-orang kalian jadinya uang Sogun Mami ya aneh-aneh uang uangnya pindah-pindah kok Sogun Mami ya nih Jupiter Bomeng Jupiter Manuk Beluk burung ya burung hantu burung hantu Jupiter burung hantu kewan-kewanan kewan-kewanan barang cu nek apa hari ini kobra kobra Scorpio ya Scorpio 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 Cengking nek fiction ini apa ulo ulo apa? Ulo das mui. Ulo fiction. Kok iso? Viper. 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 Viper sing lama. Sing pertama Citah no bos. Citah. Oh anu kalau apa? Iklan sing pertama Citah. Oh iya iya. Citah. Apa nih? Citah citaku. Ingin jadi presiden. Yo kewane ngunu-ngunu ya. Maksudnya kewane itu sekuat ngkereng-kereng. Apa maksudnya? Apa kayak nyambi? Apa kayak nyambi kan mesti? Orane. Bravo nyambi orane. Apa ulat bulu? Kayak supramprit orane. Woi. Terus saiki anu lho, apa jenenge motor-motor sing dhisik gak payu? Oh. Saiki iki mulai oh iya, kayak Kirana. Kirana. Terus kayak anu apa motor Matic 2 tak bareng kuwi kan saiki ya rame kuwi. Matic 2 tak ya. Sing 50cc itu ya. Padahal biar gue anggua kuwi motor-motor Cina kuwi, Kiki, Kasea, Kimco. Kuwi sing piye neh Matic 2 tak yo ora konsisten ngono kan. Matic 2 tak. Matic tapi 2 tak. Wis sing montore suarane wis teko Medir montore sik teko Ponorogo. Iya, kuwi dadi go. Berarti Matic 4 tak ya nek. Di Matic 4 tak ya Matic Mio kuwi. Biasa ngono kuwi. Mio iki kucing ya ta. Meong. Klepe meong. Iya, ya Ponorogo jenenge meong. Matic Matic 2 tak enak lho, Mbom. Dadi ya lagi rame dan digodok oknum ya digodok neto. Ditumis. Ditumis oknum, dadi oknum-oknum. Kowe tok. Aku tak omongi dadi moduse ngene lho iki. Dadi modus ya dhek tuku ngono gawe wabik. Padahal nglumpuk ning wong racun ning wong gawe klub. Digodok dhewe asine dhek. Gawe klub ya lho. Gawe klub dhek engko ning kono nyuplai barange. Kuwi kan angel kuwi. Iya, iya. Dhek anggotane kuwi engko. Dhek wadi kale. Dhewe wis bati montore didol wis aku ganti montorne gawe metu. Itu akne wis ngono-ngono kuwi. Engko gawe apa neh ngono engko grobol rono diruwacuni jejel-jejel-jejel dhewe bakul ngono ketok dhewe wis bati. Anu lho, ngalih neh ngono. Gawe tosa. Tosa. Sing rada telu. Jowi. Komunitas sing ngeri biyo. Sangar iso mundur gitu. Kopdar kaya kaya mobil lho. Tenan. Kuwi ngentek-entek parkiran nek kopdar kuwi. Tapi ora bingung kuwi touring nyandine ora bingung apa jenenge. Adil kan gaene rayan apa. Sopo sing go tindo no? Kaya ora gelem. Iki ora gelem. Nek kuwi sepatan gelem iki man. Sak anak bojone lek. Nah, kuwi dolan sak lemar lari omah-omah digowo iso. Ora nek adil kan apa. Aduh gane mesti royo ayalah-ayalah ngono gitu kan. 6 tindone gone. Ah lah nggon mung ning serjak sebek bantal segala macam hal guling ngono. Bom-bom yang nembah manune gone aku aneh. Ah nek joko isine kasur ngono cedeng jare ngono. Nek nggo to sama kan anu
Yo, itu enak sih tak salah siji terus terus ya, terus akhirnya ngono tiba apa sih aku teko kari dewi gitu. Jil kayak kayu bakar orang sing nganu sing ngangkut apa nih salah gedang barang ya. Barang mata deh tuh pucat turin goreng cak ya gue lah kayu bakar baci gur wong wongi lakuan tapi so so bakal ya mesti bedo sih nih itu saku is bu kapan lo mati bisa cerita saiki yo gue jenenge motor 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 apa jenenge motor bakul motor dagang yeah. Motor apa ngono kuwi oke ora patio arek penghobi maksudnya arek hobi yeah. Tapi sok bakalnya mesti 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 anak sing godhog kuwi soal e paling besok sing ngene sing sing gawe komunitas ngono-ngono kuwi paling bakul sayur ngono lho iya mbo sih tapi ya tapi lho tau saya tiga model chopper yang ngeri iya iya gitu oh iya iya bener bannya hanya gede bannya gede mburi tiga ceper kok Godwing ya sing apa sing Honda lho iya Honda Godwing Godwing kan kok wadi kui AC AC sekolah sekolah ngarepnya cek siji sekolah yang ngarep cek siji saya ke siji tenang sedih aku temennya bengkel soalnya gini gue bengkel gue ngomong kosong mas iki apa mas gede nih sampe ini gue nih roda telu mas jadi saya ke siji nih saya ke siji mili gue deh saya ke siji saya dikai enak per spiralnya pada saya ke siji mili nih nanti oke sedih ya tenan yang gebuk cengel mulu tenan bahasa alam tenan gue golek Scooby mau neng gue pun tak pikir saiki ini enak sing ibu motor gue ya motor sing saiki ketoke apa jenenge rapati payung ngono mesti ana sing ngimbu dadi kowe ngerti motor kancil ra motor kancil enak dhisik motor kancil motor cilik motor-motor tuwi motor Cina model motor Cina lek ngarane motor kancil saiki wis lagi rame neh montone rong kotok mesti dek-deke ora enak dek tangkine ning motor wedok modelnya motor wedok tangkine iki pas ning anu ning isore setir tangkine enak ning anu motor kancil wi. Iya, saya itu baru ngerti aku. Aku motor boyo tahu ngerti aku. Oh, mak kancil karo boyo. Kuwi critane enek jaman SD. Oh, iya. Motor boyo. Berarti motor kuwi sing ditek karo kancil kae yo. Oh, iya. Motor towing. Kuwi dak enek-enek, motor kancil kuwi dadi yo saiki dadi buron wian. Dadi buron. Ya mergo modele simpel. Iki koyo anu paling Minerva kae, Minerva sing apa jenenge? Madas. Madas agak ngerti malah. Madas enek yo rong kotak ngono ki modele. Kayak BMX. Ah, ah, motor BMX. Saya itu BMX. Iya, saya kira motor BMX ya. Sangar ya. Kui. Tapi ketemunya dia gak restore. Gak restorasi, saya juga gak originalnya. Tiarane modifikasi. Modifikasi. Modifikasi, Bobom. Eh, bar mangan roti kok ngomong apa. Tasurin sih, we. Nek, apa jenis restorasi yang mau dati Mbak Enena, hampir dati originalnya, hampir dati gawan pabrik, biye, ngono-ngono kue. Oh. Iya, tapi aku gak seneng. Lainnya apa? Motor-motor anu ki, maksudnya motor-motor gawean pabrik lho. Arep pejabat lawas sih, mbok gak seneng aku ki. Kurang anu. Ora seneng aja sih, tapi nek motor-motor lawas selera, ya, Pak, selera, selera. Lek motor pabrik zaman dhisik apik ta anu. Maksudnya yo apik lek saiki yo mbok. Gak seneng aku. Gak sing dhisik barang. Kok gak seneng aku. Iya, selera, selera. Nek selera, yo mereka aku gak nyaman kuwi mau lho. Nek sama ini aku seneng nyaman. Itu tekono sih, ngono ki golek ana. Wis, wis, wis tak jajal. Aku wis tak jajal komunikasi api barangnya aku gak golek-golek bahan ngono kuwi tetep ae gak nyaman aku wis ana. Gak ati paling. Makane aku gak baperan. Ya ya ya. Ora nek aku iki selera tapi kita dadi apa enek wong sing seneng orisinil enek sing seneng apa nek misalkan enek juga wong sing pendapat misalkan motor kuwi nek ora tak wehi kasku dhewe kudu motorku ngono wis montore wong wong dadi mbok diganti apane oh iki kasku iki wis tak bisa modifikasi karo bombom celok modifikasi modifikasi iki mau iya sekolah kuwi nek urung tak ngonokne kuwi urung dadi motorku ngono kuwi enek kan ngono kuwi tapi tak pikir ya misalkan kowe ndek tuku motor anyar der kok dealer sing kok ganti apa sih pertama sing tak ganti aku mesti ban bane kok ganti apa bane tak ganti rotok gedhi rotok gedhi terus kaya ngene ya bane kok ganti rotok gedhi saiki misalkan motor kuwi metu kok pabrik bane semono kuwi mau sing seneng amu kuwi mau iya mesti kok ganti lho mesti ora maneh panggan yo gak ganti tak ganti sekoke no mesti mesti kok utek-utek panggan maksud iki
Tapi yo kendalane kuwi mau golek sepatu angel, nggo enek yo larang ngono kae. Sale yo enek ditimbun barang di. Akeh-akeh saiki barengan yo kawi-kawinan ngono kuwi lho. Iya, jenenge kawi repro ya nek. Repro nganggo fiberglass ngono. Dedek apa sing kaya motor kuwi mau, motor-motor apa jenenge sing matic dua tak. Mu kan gak enek sepatu. Saiki gak enek dadi akeh-akeh iki repro, dadi fiberglass kuwi wong-wong apa pengrajin fiber kuwi. Gawe iku male dimal saka asline gawe kopinane ngono. Enak wi. Enak wi. Enak kopine. Kurang udang goreng to. Coba enak tenan restorasi cocok restorasi. Yes ge anu yo hiburan kok piye to? Mbang dhewe anu. Iki masalah iki siji mongan. Sing ade aku bingung nutupe piye iki.